kabeh. Tolol kok. Kowe. Kuwi sing tolol. Lah ndi wong-wong memang. Budi belum off Mas Bre. Sik panggal live dhewe. Weh dedel wonge kon metu malah. Terus piye? Mutak. Sama WA. Teleponan anu. Pit. Enak. HP ku masih siji kok, HP ku. Diane. Mas David ae. Yo. Ayo Mas. Sing HP-ne akeh-akeh kuwi teleponan wong e. Iku lho sik ditelepon. Kon mlebu ning lepe Kanjeng Raden Mas Bre. Ae. Jadi sekarang ya enak nih. Ini malah sing ngomong nggak jelas kok pengen mlebu iki. Guys, terus iki urusan iki sing ngurusin negara aja mlebu sik cah. Halo, wis. Mas. Oh ini undangane mah. Itu dan standby kuwi ono. Wonge lab dhewe paling kuwi. Ora wis metu, wis mari ditelepon. Kon metu terus kon mlebu live-ku terus minta bantuan, minta permintaan. Yang tua-tua ya dedel kok. Wah, akeh men penonton kemalian. 7.000. Ngundang rupa-rupane wong-wong enggak jelas sih dadi nambah penonton. Wah, anggur aku dadi host di bangkon. Oke, ini kepala Kapten Morgan. Wis iku lho Pak Budi. Jangan Lek mlebu nang labmu ndak anu tamponan lek mlebu nang mae wong papat iki sapa sing nampa dhek. Tamponan sing mlebu. gak iso ta. Ya wong awak kudu ndelok live-mu baru iso mlebu. Nang live ndelok aku ya ora iso. Wonge tak undang lho, wonge ya ora enek ning kene. Kulo, wis lho. Iki wis masuk. Terima kasih tap-tap layar. Wes. Apa? Yo, Pak. Terima kasih tap-tap layarnya Raden Mas. Lah iki kok aku iso ora metu gambare. Aku mah Jadi kan Loh, Gak Mas Samsul kok apa hilang metu ini. iki? Kameranya dihidupkan Pak Budi. Kameranya dengan tombol. Kamera. Oh. Ya. Oh, Iki bocil Samsul iki nyapa to mata metu ae dedel iki. Itu dhewe iki. Sing mbok pijeti aja HP-ne. Sandinge iku lho pijetono aja mijeti HP meneng HP-mu. wis ya iku. Bapak-bapak ruwet kabeh iki. Kurang jadi sebenarnya itu jauh mengarani lagi tak terimane. Wah, bapak-bapak ruwet kabeh iki. Oh kamu dia ya. Bapakku ketok. Wes. Wes wong 6 iki. Piro lupa 6. Tambahi sapa meleh? Iki nom dhewe aku ya. Nom dhewe aku itu. Saya dong. Oh, ya mriki enggak apa-apa sih. Mas David berangkat tanggal 17 loh Mas David. Berapa Pak? Tapi Berangkat tanggal 17. Anu. Kula kali Bre barang niki kon mela Bre. Saka Malang.
Sik. Artis dicapot tuh dulu. Iku sapa